Rukunnya itu berangkat dari napa? Wong soleh sing ngetokno kesolehane untuk apa? Kemaslahatan umat. Kabeh barokah. Pun sampean delok. Lho, terus wong soleh-soleh ning Indonesia niku. Nggih. Utuh melakukan gerakan-gerakan kaya ngoten niku. Mangkana wa amanu wa amilu sholihat niki tekan sedo luar biasa. Lah, nek menungso niku kaya ngeten niki, dados tiyang soleh kaya ngeten niki, nggih, terus paham terus ngeten niki, terus sampai walahum ajrun ghairu mamnun. Mula sing didawuhaken Allah bakal kedadian. Napa? Uwong nek lakone ngene pasti oleh nggon kados dawuh kawitan sakderenge laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim wonten dawuh watini wa zaitun wa qurisinina wa hadzal baladil amin. Nah, watin demi buah tin iki sumpah Allah ngangge simbol Nabi Nuh. Wa zaitun nganggo simbule Nabi Isa, Nabi Ibrahim. Wa turi sinina nganggo simbule Nabi Musa. Lah, simbule Nabi Muhammad teng sumpah niku napa? Wa hadzal baladil amin, dan demi bangsa dan negara yang aman. Lah nek menungsane kaya ngoten niku wau, napa bangsane mboten aman? Yo aman. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai ingkang kula hormati, wabil khusus punyai syahid yang kalau hormati dan sedaya duriah sopi uswata yang kalau hormati sohibul fadilah wa sa'adah yai Ahmad Asrori ingkang sampun rawuh, yai Wahab mangke insyaallah rawuh, yai Mustafa Bisri, sedaya hadirin wal hadirat ingkang mulya. Saderenge kula matur panitiane pundi? Kang Banser, Kang. Speaker niku Depnorono. Niku ah niku sing dhuwur mawon Depnorono titik. Wancar kuping kula nih. Ampun riku lho riku. Enggokno ngono. Nah. Nah, enggokno tengokno. Nah, iki sing. Nggih. Pon, lah pon. Boten teng kuping pun. Nek kula 10 menit pun kopok. Alhamdulillah kita panjenengan sedaya diundang kalih pun boten nemen nek niku wong ana kebere pun boten pati nemen. Nggih, pun. Ah, pun. Ngeten napa? Dadi ngeten iki lha.
lakone menungso niku ngeten. Dadi menungso niku dipun ngendikaaken kullu mauludin yuladu alal fitrah. Kabeh menungso lahir niku suci. Pun niku hukum dasar saking Allah. Tapi begitu wayahe urip lu mboten padha. Nggih ta? Kabeh bayi lahir niku padha. Tapi pas gede mboten padha. Pas mati mboten padha. Bar mati mboten padha. Jadi menungso niku padha. Tapi ora padha. Nek Kanjeng Nabi kan basarun laisakal basari. Lah menungso niku padha ning ya ora apa padha. Daya padha. Mesti lahir teko ibu lu menungso. Ora ono menungso lahir kok bapak ku ngene. Menungso. Metune iku ya padha. Cuman ana sing lahiran, ana sing angkatan ngono ta. Nek lahiran niku normal metu dalane. Nek angkatan niku sesar. Mula bocah nek sesar niku mboten enten petone. Lha nggih. Bocah nek sesar niku mboten duwe weton, wong ora metu. Dan niku mboten iso di makabah. Mboten iso disantet wong. Itu aneh. Nggih, niku. Ya niki ono. Jadi onten kelahiran tanggal ono angkatan diangkat tau niku. Jadi bejo wong nek lahir sesar niku mboten iso dipelet nih. Wetone apa? Ora ndek weton wong niku ora metu kok angkatan. Lagi padha kabeh iki lho. Tapi dawuhipun Allah niku jelas. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tetep senajan ngono iku mau menungso niku sing paling apik pun ora ono bayi sing apik ing ngalahno bayi menungso mboten enten. Bayi paling mulia niku mboten enten. Ora ono bayi kok nggarai wong sugih niku nek gak bayi menungso ora enak saking apike. Lho, ngurusi popok mawon niku popoke bayi niku. Pabrik Pampers niku triliunan. Pabrik pakaian bayi niku triliunan. Niku saking apike menungso. Cilik niku anggar lahir mesti akeh sing ndelok, niku menungso. Bayi wedhus ora pati ana sing ndelok. Nggih ta? Bayi menungso diinguk-inguk, apike diambung-ambung. Sampai kadang bapakne mboten kenal anake sapa iki. Wis saking apike bayi menungso. Ora iso mangan didulang. Menghasilkan industri makanan bayi ngurus bayi menungso mboten umum. Menghasilkan roda ekonomi dan gerakan yang luar biasa. Ora iso mlaku dituntun, ora iso ngomong dikerok emas ilate. Ini bayi menungso ngising dicewoki. Lu saking ngono bayi menungso apike kaya ngono ora ono. Wong menungso kok. Dadi mboten enten donya niki sing sak kurepe langit sak lumahe bumi mulyane kaya bayi menungso. Tapi yang ngono mboten enten apes kaya bayi
Menungso. Mboten enten apes. Bayi kucing niku lahir seminggu wis mlayu dolan. Pomene bayi celeng. Bayi celeng grejel pun mlayu. Bayi menungso niku 9 wulan. Niku lho digelene pinggir pager mati dirubung semut piye mati lho. Saking apes e. Tapi nek pun gedhe iya mboten enten sing ngalahno bayi menungso geragase. Cilik niku dipakani gedang banter sithik niku melet sereten. Nempon gedhe aja meneh gedang aspal mlebu. Niku bayi menungso cor mlebu. Ambu sing paling wangi disemprot-semprot ya doyan. Ambu basin iki lho wis ngerti pojoke kuku niku basin. Duthek-duthek ya diambus. Niku nek mboten bayi menungso mboten enten. Dadi cilik paling apes. Tapi wong panjene paling apik begitu gede ya paling menangan. Mboten enten. Alas niku ketunggon singa niku lho mboten rusak. Parane menungso alas cepu entek. Iwak niku sak pira pintere nglangi nek ketekan menungso entek. Dijaring, dipotas, disetrum. Kula zaman mondok niku nate. Teng Blumbang niku enten iwak, mboten iso dicekel. Kula ngundang kanca kula cah 500 tak uyui bareng mendem iwake. Lha niku bayi menungso, ojo kaget. Sebab napa? Laqad khalaqnal insana fi aksani taqib. Niku nas saking Gusti Allah. Munyuk niku lho drijine mirip karo menungso, tapi ora ana munyuk iso cewek rene. Ora ana munyuk kok utek-utek upil, mboten enten. Tapi tangane menungso niki nempun nyekel napa? Napa sing mboten telas? Gunung iki dibegon tek. Lha niku menungso niku dawuh. Dadi sampeyan iki termasuk makhluk sing paling apik gaenane Gusti Allah. Terbaik niki wong paling apik. Nggih, tapi aja lali. Nasibun Allah summa radatnahu asfala jafilin. Mengko terus suwe-suwe dadi elek sak elek-eleke elek. Maune didelok wong akeh lahir. Terus kuat diambung-ambung. Masyaallah elek. Sampai royokan ngambung. Bayar wae gelem. Tapi enteni kan ya, begitu suwi tak munggah, begitu suwi tak munggah, sampean tok noyo ranong kelem ngambung, nyon, cilik belajar mengkurep sampai ngadeg, melaku, engkin suwe-suwe yo, ora iso melaku, dengku leli, linu, dadi elek. Meripat mau ne padang suwe-suwe pa etang. Pipi mau ne kenceng suwe-suwe kewer ke kewer. Untu mau ne isi salak dikletak pecah. Mungkin tuwek-tuwek jadah dicokot untune cokot. Lu summa radatnahu asfala safilin. Sampai engko mati batang menungso luwe aji batang iwak. Le batang iwak niku ibu-ibu mlayu-mlayu mek lambenan tok ngene terus nguber bakul iwak. Lah batang menungso mlayu wis nanti kubur kesuwen umur-umur. Nanti pendem kok lewat kuburane iku dadi jerangkong. Lha iki dadi elek mon men delok. Artis-artis itu wau niki nome masya Allah delok ini begitu tua ya podo untuk nih copot yang ngiler ya dan ini rumus pun jangan harus buatan sah datak mikir atau
Tapi wonten jaminan. Saking Gusti Allah ana jaminan. Uang ora iso rodatnahu asfala safilin nganggo syarat. Ora iso dadi elek. Syaraté nopo? Illal ladzina amanu wa amilus sholihat. Dari kecoba wong sing iman tur kelakuane apik. Lho wong iku nek imane kuat, kelakuane apik, saleh, sholihat. Mboten enten kok dadi elek. Cilik dituntun-tuntun nggih. Tekan tuwek niku wong royokan nuntun. Buktine sinten? Yai Syahid. Lho, Yai Syahid tekan sepuh mlampah ning pasar, royokan nuntun. Cilik didulang-dulang, begitu gede panganan ya ora kurang, tekan sepuh sedaya santri royokan betake panganan niku aman wa amilus sholihat. Mbok Yai Syahid alite misale diceboki kali tiyang sepuhe. Begitu sepuh misale kok aku cewek ana santri royokan nyewoki. Jadi ku amanu wa amilus sholihat. Jadi gila. Berarti wong soleh ni ku masya Allah. Ora bakal hilang labet ini buatan bakal. Mulanya sampai jelok ni ku kiai-kiai sepuh ni ku sing iman kelakuannya apik ni. Ya Allah melaku sak melaku royoan nuntun cilik ane dituntun. Cili didulang-dulang gede sepuh kabeh royokan beto pangan cili diambung-ambung tekan sepuh wong royokan ngambung woy tapi nek wong niku kelakuane elek ayo amben telo mlaku aja jepar-jepar ke tetanus lah jadi kok menungso amben telo niku aman wa amilus sholihat tidak berubah. Cilik lahir di parane wong tekan gede tuwek omahe di parane wong cilik ya alit ngeten iki ya alit wabeh pengen krung omongane apa to iki bocah kok meh atat itu sampe nek gak ngomong dikerok ilate nggih. Niku nek wong sae tekan sepuh pengendikane dinteni wong. Niku janjine Gusti Allah, amanu wa amilus sholihat. Lho kok iso ngono? Amane aja kaget. Sebab wong niku nek saleh, wong niku nek apik, niku disenengi wong sak nyowong sak akhir makhluk akhirat ya seneng wong soleh, makhluk dunia ya seneng wong soleh. Bukti ini nopo sampean bendino ndongakno wong soleh wa'ala ibadillahis sholihin. Loh berarti bendino ini ada wong ndongakno wong soleh. Mulane tiang-tiang rumiyin niku amben weruh kiai. Niku mesti anake jalukno donga muga-muga dadi wong saleh yai dongaaken dadi lare sing saleh. Ora ana dongakno dadi cah sugih ngene lho. Dongakno dadi tiyang saleh. Lho niku wonten dasare. Sebab wong saleh niku dongakno wong sak donya, dongakno wong langit, wong donya. Mula wong saleh niku nggih ibaratnya power bank setrume mboten tau entek. Mangkane wong saleh niku sebab setrume gak tau entek didongakno wong donya, maka energine wong saleh niku memancar ke sekeliling. Sekelilingnya mulane sampeyan iki sumpek atine wong kang saleh kumpul. Oh, ayo. Jadi mulai nongong soleh ni, di kumpul cuma delok ini dok. Cuma delok wong soleh ni ku. Nopo kok ganjaran? Ati ni seneng nama delok wong soleh. Padahal wong soleh ku lagi didongak. No mesti ono wong solat saat dunia. Orang bakal dalam setiap detik wong dunia ki los sembayang.
Sebab donya niki bulat. Dalam setiap detik pasti ono sing wa'ala ibadillahis salihin, mesti ono. Ora mungkin ora ono. Mulane wong saleh niku bahkan wis sedo. Niku energine mboten ical. Mulane sampean ngertos critane. Dinten niku Nabi Khidir kali Nabi Musa. Ana perahu dibolongi nggih. Bolongi pruk ngoten niku. Nabi Musa komplain, "Lho kok iso dibolongi ya Khidir? Ora iku kok dirampas wong, tak bolongane cek karep sisan." Ana bocah cilik dipateni. Kok dipateni ya Khidir? Iku sesuk dadi ngerusak keluarga wong tuane dadi kafir. Terus njaluk ngombe sak kampung mboten diparingi, tapi malah dandani omah. Dandani omah. Lu bareng dandani omah ditakoni, "Lho kok malah omahe didandani wong njaluk ngombe mboten dikeki?" Iki ana cah cilik sing ditinggal wong tuane kei simpenan ning jero kene wa kana abuhuma salihan. Saleh niku iso diwarisno sampeyan aja sembrono. Mangkane tradisine wong Indonesia karo wong saleh, anake wong saleh, wong Indonesia niku open. Teng Arab mboten nggih bapakne tok. Tepun-tepun iki nang Indonesia wong saleh dikancani. Lha niku. Lha mila teng Indonesia niki barokah mboten umum. Soale wong saleh niku barokah. Barokah. Uripe wong saleh barokah. Sebab wong saleh teng Indonesia niku pinter. Nggih. Monggo-monggo. Jawab sing rawuh. Wong soleh teng Indonesia. Ya Allah, Kiai Alif iki. Kula tau dilokno kalau Kiai Sarabudir, ono Kiai gedhe, ono Kiai cilik. Kula iki kepikir. Nggih, Kiai Sarabudir, nggih. Nggih, mohon. Tak kira suwe mboten panggih jenengan pun tambah gedhe tibae sik wedhek cilik. Mumpung durung kula dikoceloki, tak koceloki sik. Ya Allah, tak mboten panggih. Sehat ya. Nah, dadi wong saleh niku didongakno wong sak donya menghasilkan energi kebaikan yang luar biasa. Mula akhire wong Indonesia sing soleh niku mboten medit. Wong soleh Indonesia niku wong paling loman niku wong soleh. Kesolehannya barokahi liyane. Lha niku ana ning Indonesia tok. Aman pengen ra? Betapa wong Indonesia niki nek soleh, solehe mboten dipek dhewe. Contoh, kita kayak contoh. Mula ana Indonesia niku tambah apik, tambah apik. Wong soleh donga. Gitu yang soleh donga. Kudune kan donga iki meneng mawon wong soleh sampe semangat. Mboten teng Indonesia nek tiyang soleh donga ngejak liya, liyane aku tak donga, sampean melok amin amin ya. Tuh, akhirnya neng Indonesia niku wong soleh nek donga, liyane melu amin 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 amin. Lemulan sing liyane kan mboten nek ndonga ijeni ijen nek santri Indonesia asli niku wong saleh mesti barokah liyane ndonga sing kudune ijen amin amin liyane amin amin senajan ngene nek pun kebegelen amin. Lu akhirnya wong soleh dungo ngejak liane barokah bareng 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 sing dungo kok tambah kata wong soleh kanggon panggonane tambah sempit dijak teng alun alun rembang akhirnya ono rembang istigo syah akhirnya budal meriko akhirnya sing mau nih kesolehane wong siji melaku teng lapangan rembang akhirnya sing duwe kolbak kolbak epa payu ngangkut penumpang istigo
istighosah dibiayai wong istighosah disangoni sopire duwi e duwe barokah digemulih bayar SPP anake bayar SPP duwe barokah ilmune manfaat iku dereng tekan lapangan. Lek pun dugi lapangan wong dodol tahu dodol bakso nyambut wong istighosa bakul tahu payu duwi e duwi barokah wong sing nukoni wong istighosa roda ekonomi berputar barokah kabeh sing asali teko wong soleh ndonga tak nggih. Engko nek pun tekan mriko tukang gelaran-gelarane Pak Bayu. Oh niku gek conto. Lah mulane Indonesia niki barokah iki wong panjene wong saleh niku ora medit. Lah sebab wong saleh niku timbal baliknya luar biasa. Wong lungguh ngene tok wong saleh niku didongakno wala ibadillahis salihin. Lah niku nek teng aluran mangkane di Indonesia tradisi wong soleh menyebar menjadi tradisi keberkahan bersama kelompok-kelompok mursid-mursid toreko nek ndonga bareng-bareng jenenge istighosah kubro. Wong soleh maca sholawat ala Muhammad bareng-bareng akhirnya ngejak tonggo ini dijak jenengi sholawatan bareng sholawatan ora tambah saya tambah akeh masjid kono marhaban ya nurul aini marhaban jantal khunsa ini Allah marhaban ini sakit ya? Sakit gak kaya mau nanti mau sing mimpin selawatan mau gawe lagu sing ngrungokno gak iso nirokno mulakno nek mimpin selawatan ini lagu ini sing lumrah sing umum jadi jamaah iso nirokno ini jamaah asrokol badru alaina yo asrokol badru alaina ane asrokol kaunut dihaja ga iso nirokno nggih bener dong dewa tak rungokno tekan jero iki warang gawe lagu ae ya ora iso nirokno nggih wonten niku ono sing ngoten niku masjid kono jamaah wong saleh gawe selawatan ya rasulullah salamun alaik dadadek dadadek nggih lah ya Rafia yo nyantol NU asli ada fataya duhai senangnya oke ini selawatan ngkuning masjid si jine meneh wong soleh selawatan ngejak tonggo nih ya Nabi salam alaika ya Rasul salam anglia numpak kita lihat akhirnya jamaah itu yang soleh niki wau kabeh melok ngerasakno oleh barokah bareng wis ngelumpuk kabeh dijak ngelumpuk wong sing melu tambah akeh dijak berangkat teng alun-alun Rembang bareng wong soleh ngelumpuk solawatan teng alun-alun Rembang onten namine Rembang bersempun Rembang bersolawat teng mriko sapa sing ora melu seneng bakul bakso yo seneng bakul sepanduk seneng bakul slayer yo seneng barokah kabeh entuk barokahe wong soleh sampai bakul pancing lho seneng soalnya napa gagang pancingi payu mubeng-mubengno gendhe gendhe romo.
Jadi wong soleh niku barokah menyebar iku Indonesia. Lah niku payu kabeh apa? Kabeh ngrasakno akhire bakul pancing sing biasane ning pinggir kali ngene nek umpan entek kanggo taek. Uripe barokah. Soale gagang pancinge payu, tekan omah nggo nyekolahno anak, tuku jajan ya jajane barokah. Lah niku sapa? Wala ibadillahi sholihin sing dipun paringaken dateng amanu wa amilus sholihat. Dadi mboten main-main wong saleh lho. Terus wong saleh ana Kanjeng Nabi lahir. Wis kene alhamdulillah Kanjeng Nabi lan mboten nek tiyang saleh. Ayo Kang mulut mulutan bareng pun mulutan tonggone melu peringatan maulid Nabi kabeh ngrasakno seneng bakul son sone payu deh bakul tarup tarupe payu bakul jeruk jeruke payu bakul larutan larutane payu apa roda ekonomi bergerak karena apa kelakuane wong soleh sing apik niku di Indonesia. Jadi wong soleh itu menghasilkan gerakan sosial sing mboten umum gede ini mengke mulutan pintan tekoe bar ngono bar mulutan Isra' Mi'raj. Akhirnya ruang-ruang wong sekolah sing ora tau nang pondok mboten nate teng madrasah nekani selawatan nekani mulutan iso ngrungokno pengajian. Akhirnya wong rukun roda ekonomi berputar pengetahuan masyarakat ditingkatkan engko Isra Mi'raj ngono maneh ruahan ngono maneh lah wong saleh Indonesia bener-bener kesolehannya nampak menyebar di masyarakat ora dipek dhewe ora kaya saiki donga ora ana donga tuntunan donga bareng-bareng donga ijen mek ketop-ketop nah. Makanya masyarakat sing milih kehidupan karo masyarakat e kacau lho dene iki tiang sedo nek sing sedo wong saleh tanggane ngelumpo nggih nek duwe anak saleh ngelumpo notong tangga lho dadi mulane wong sing wong saleh iku nek mati rame telung dino kumpul pitung dino kumpul satus dino ngelompok malih setahun pisan khol lu kaya ngerti sedane wong soleh lompo sampe di lampung ngerti ini sampe delok ning jopo mau lu bakul pelembungan jejer-jejer bakul rambutan bakul katok bakul simpak bakul kutang teko kabeh lu oleh barokah tiang soleh sing sedo tadi tiang soleh ini pun sedo barokah mulakno amanu amilu sholihat niku entuk derajat falahum ajrun ghairu mamnun ora bakal pedhot mbok tekan mati lho uripe rame kuburane rame omahe rame kuburane rame lho kaya ngene iki rame nih kalau ngerti ini sing mendapatkan nikmat barokah wong soleh zaman delok ket mulai ujung jalan sampai ujung jalan lingin nih gini setiap tempat bakul urip kabeh ora ana sing mati terus mangke ziarah teng makame tiang soleh saking Rembang ziarah dateng Surabaya dateng Bangkalan tilik guru-guru nih tiang soleh solihin solihat diparani akhirnya napa bis pariwisata apa payu ayo neng makame para wali gowo bis iki mula wingi pas corona ra ana wong ziarah bis bangkrut macet kehidupan macet ra ono bangkrut ampe terus mangke tekan makame para wali sampean delok nggih wong dodol sego nyambut tamune wali soleh lho niku wae pira kehidupan yang terjamin karena wong soleh lho
dodol sego ning makam wali payu, dodol katok payu, tasbih payu, sampai copet niku iso urip ning makame para wali. Barokah kaya ngene iki lho, betapa kehidupan terjaga luar biasa. Niku dawuhipun Gusti Allah. Oh, bojo kula. Tak kira endi to kono aja wis mulai tekan pun ampu kula iki. Tenan tetane. Lho, nggih, wis kono ae, kono ae. Nah. Dene. Dados kita panjenengan sedaya masyaallah kabeh ngrasakno. Terus mangke nek pun teng makam niku nggih. Kita ndelok wong iso dirukunno kaya ngoten niku mboten enten nek mboten teng makam. Wong kok rukun beda-beda ngoten niku nggih. Rombongan sabis ngoten niku. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Niku dereng rampung. Sabis teko meneh ning pojokan. Sing diwaca mboten padha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mboten enten sing kumpulen gentenan ngono nggih mboten. Engko terpojok kiyaine tuwa ila kadratin Nabiyil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Ya mboten enten sing kumpulen sing fasih kiai ngono ya ora enek. Butuh apa rukun kaya niku teng makam. Wong saleh nggih. Terus bareng ngoten niku eneng siji teko. Mboten beto jamaah ijenan jaketan melitit ngoten niku. Dikira copet. Bareng ngono jakete dibuka isine speaker cilik. Rombongan saking alhamdulillah ditenggong teng bis. Rukunnya. Itu berangkat dari napa? Wong saleh sing ngetokno kesolehane untuk apa? Kemaslahatan umat. Kabeh barokah. Pun sampean delok. Lho. Lha terus wong saleh-saleh ning Indonesia niku nggih utuh melakukan gerakan-gerakan kaya ngoten niku. Mangkana wa amanu wa amilus sholihat niki tekan sedo luar biasa. Lah nek menungso niku kaya ngeten niki, dados tiyang saleh kaya ngeten niki, nggih terus paham terus ngeten niki. Terus sampai walahum ajrun ghairu mamnun, mula sing didawuhaken Allah bakal kedadian. Napa? Wong nek lakone ngene pasti oleh nggon kados dawuh kawitan saderenge laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim wonten dawuh watini wa zaitun wa qurisinina wa hadzal baladil amin. Nah. Watin demi buah tin, ini sumpah Allah ngangge simbol Nabi Nuh. Wazaitun ngangge simbolin Nabi Isa, Nabi Ibrahim. Waturi sinina ngangge simbolin Nabi Musa. Lah simbolin Nabi Muhammad teng sumpah ni kudowo. Wahalal baladil amin, dan demi bangsa dan negara yang aman. Lah nek menungsane kaya ngoten niku wau, napa bangsane mboten aman? Yo aman. Lho, kenapa di Indonesia muncul keamanan yang luar biasa? Tercipta wa hadzal baladil amin, sebab menungsane niku wau wong saleh merupakan bagian dari perubahan masyarakat. Mulane bangsane aman. Jadi iku mule dawuh niku jejer wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tsumma radadnahu asfala safilin. Lah nek menungsone rukun kaya ngoten niku anggar ana pengajian rukun, selawatan rukun. Lah sini bangsa negarane aman, lah wong bendina kumpul. Setiap kumpul kiai iso melakukan pendidikan dateng masyarakat. Rakat setiap pengajian kiai dipeseni, kiai niki musim terorisme, niku kiai mesti ngomong teroris
akhirnya di forum-forum masyarakat gerakan anti radikalisme tersampaikan kalian para ulama. Akhirnya radikalisme di Indonesia tugel. Karena apa? Kabeh kiai di setiap pengajian wong soleh niku wau ngendikake babakan terorisme. Bayar negaranya aman. Ono pengajian kiai ini pesen yai, pesen titip corona. Akhirnya kiai ini kabeh ngomong corona. Tadi polisi, TNI ini ngerasa no enak. Ono wong soleh yang mampu bikin gerakan sosial keagamaan koyo Indo. Nih jalannya polisi, TNI gawe dewe, duwe gak cukup. Saiki anggaran sak pengajiane pinten? Ayo, nek mulutan niku sak nggon 50 juta gak cukup. Niku durung sangune kiai ini. Lha gitu. Lah sing Indonesia itu selama 1 bulan niku full teng pundi nggen? Kuwi iku pirang triliun negara masyarakat membiayai keamanan bangsa dan negara. Jadi nek kiai-kiai santri kok bendino kubul waton minal iman niku mboten meneng tok, niku biayai negara dengan kegiatan-kegiatan keagamaan untuk membangun kerukunan, membangun rasa cinta pada bangsa dan negara. Lah buktine apa? Lho wong ziarah niku lho. Nek wong Rembang ziarah Surabaya, makame Mbah Ngampel, mesti seneng Surabaya. Coba ngono makame Mbah Ngampel. Wong Kemadu ziarah teng Jombang teng makame Gus Dur mesti seneng karo tanah Jombang. Ziarah Cirebon mesti seneng karo tanah Cirebon, ono makame Sunan Gunung Jati. Kon ngebom Cirebon yo ra wani, wong ono makame Sunan Gunung Jati. Maka seluruh orang-orang yang ziarah ke makam wali tidak mungkin berani bikin kekacauan di makam para wali. Karena apa? Di situ adalah tempat gurunya. Mulo ra ono teroris Indonesia teko santri, sebagian besar 90% teroris mesti ora seneng ziarah kubur. Budron, lha niku lho. Iki kudu tak jelasno mumpung ana TNI Polri iki. Yen lho mulanno NU niku masyaallah meneng gak diomong-omong, tapi menjaga kebersamaan dan perdamaian lho wonge mendino dikelompokno kok. Lha makanya bangsa dan negaranya terjamin. Terjadi namanya baladil amin, negara yang aman. Lah nek menungsone ndonga wis ora gelem bareng-bareng ijen-ijen. Li dirukono carane piye? Ya wis beda. Mulutan wis ora ngumpul. Ana wong mati ora ngumpul. Ziarah ora. Apa yang terjadi? Perpecahan luar biasa. Mangane karena wong soleh berkembang menjadi bagian-bagian dari perubahan. Dan itu dipilih karo ulama-ulama Indonesia. Dino niki wong Indonesia menikmati. Sesuk ora patek sungkan nek kepangge Kanjeng Nabi. Sebab napa? Islam sak sambune ditinggal kali Kanjeng Nabi. Sing teng Afrika yo macet, sing teng Rusia yo macet, sing teng Eropa yo macet, sing teng Cina yo macet, tapi sing teng Indonesia berkembang, berubah menjadi kekuatan muslim terbesar di dunia hari ini ada di Indonesia. Lha niku pak awak dhewe dadi aja dikira masjid paling akeh dina iki Indonesia. Wong haji paling akeh Indonesia. Wong apal Quran paling akeh Indonesia. Ono ayo wong salat paling akeh Indonesia. Organisasi Islam terbesar di dunia ada di Indonesia, namanya Nahdlatul Ulama Sa'abad. Lho tepuk kok gak banter, gak usah sungkan-sungkan. Mbok tangane kok isin. Dengar ta? Jadi dikira terus kene iki meneng ngono mboten. Jadi sudah teruji Indonesia ini gerakan aman wa amil sholihat Indonesia. Napa malih terus ana Yai Syahid? Ana apa wae alhamdulillah. La ilaha illallah. Nang donya niku nameng setunggal. Ono sing ora tau dilalekno karo Gusti Allah. Sopo
wong sing mesti dirungokno pangeran niku wong sing muji syukur dateng Allah sing muni alhamdulillah niku pun janji sami Allahu liman. Demulane ya saiki kedongane mandi. Wong apa-apa alhamdulillah. Lek Gusti Allah niku mesti ngrungokno wong sing muji sami Allahu liman. Amin. Jadi komplit. Apa-apa. Allah wa ala ibadillahi sholihin ya oleh sami Allahu liman hamidah ya mesti oleh sampean ra iso gak kuat sampean. Ono apa gak enak ya alhamdulillah sampe ono pondok alhamdulillah. Ayo saleh ning Indonesia. Dadi ojo kaget. Akhirnya kita mampu bikin bangsa ini semakin rukun. Mulu sampe hati-hati. Nek ono wong ngaku soleh tapi tidak mampu membangun kesolehannya untuk kebersamaan opo-opo ijen ngaku soleh tapi nek ono dungo ijen selawat ora iku rawuh soleh. Sebab soleh niku kumpule keapian, soleh niku kumpule khair Hasan Husain Jamal Jamil Soheh Toyib niku soleh. Mulane soleh niku pantes. Dari wala ibadillahi sholihin aman wa amilus sholihat. Mulane ana ono wong apa-apa aja mati. Wong mati aja kumpul. Ana tuntunane. Apa wong mati kok dadak utang-utang barang. Ono sing mati. Lha niku ya dirungokno niku enak. Dirungokno enak tapi ora pantes. Lha wong ibuke bapake mati kok utang gak oleh. Wong kowe lahir lho diutang-utangno. Utang-utang no, bayar SPP ora iso niku utang tandur, utang derep. Engko tak utangno sik le, oke arep sekolah. Lho uripe awak dhewe lu diutangno wong tuwa. Lho kok begitu wong tuwa mati utang gak oleh. Enak dirungokno tapi kalimat ngono iku ora apik. Nggih, Mbak. Lha mulane masih go sopik gak patek di dhuwit yo. Khole mbah sae yo digedhe-gedhekno. Senajan sone utang apa-apa ya urusane dhewe. Mulane dene nek sampean kok gak tega. Yo ewang ngono. Nek tega ya wis mule. Lha utang. Utang-utang barang ini ono sono ini utang-utang barang. Lha dipikir tapi gayane kok sopis guyang-guyung. Enggak, wong walatin salihin ya tau. Ya tu dadi anak saleh pengin ndonga, ndonga eno. Loh. Jadi ku mlano Indonesia ini kabeh dijogo. Hari ini terjaga makane rukun. Lha niku saking niku wau, wa hadzal baladil amin terpenuhi. Mangkane TNI Polri nek ana sing ajaran sing misah wong nek sampean parani terus arep dadi apa? Nek dadi apa lho? Surya jebol, dadi jebol karena itu. Ngene rukun. Terus dadi siji ana. Akhire bareng wong soleh niki sedaya dipun klempakaken selalu agama mengumpulkan orang. Kabeh dawuhe Nabi ditutno teng Indonesia. Akhire wong Indonesia iso dititipno kabeh dateng Kanjeng Nabi, selawatan dititipno Nabi, mulutan dititipno Nabi. Sampai ora ana apa-apa. Bedane apa dadekke siji kaya dawuhe Kanjeng Nabi. Nabi nameng dawuhaken kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'ayati. Sira kabeh pemimpin kudu urip saling tanggung jawab. Akhire wong Indonesia dijenengke kaya dawuh Nabi, ra'iyah kaya wong urip sing tanggung jawab. Lah mulo wong Indonesia niku jenenge ra'iyah sing diserap teng basa kita dados rakyat niku dawuhe Nabi sanes dawuhe PKI mboten. Rakyat niku kalimate Kanjeng Nabi. Satu-satunya bangsa muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk menyebut warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Lah mulo kiai-kiai niku yo kabeh dijak rukun. Beda agama
saling tanggung jawab lakum dinukum baliatin. Lha niku mulane kiai-kiai enak. Nang Indonesia rakyat nek ngumpul namine musyarakah. Mula wong Indonesia darani masyarakat. Nek beda paham wasawilhum fil amri, mula ana kalimat musyawarah. Dan itu tidak hanya dalam pembicaraan tapi tertulis dalam landasan bernegara kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Jadi ini arep delok bangsa paling sunni paling sunnah ya Indo. Ya golek ana liyane nek sampean roh ayo endi negara sing menyebut warganya dengan sebutan rakyat me Indo. Indonesia mangkakno barokahe awak dhewe napa Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Gila ngono iku ra mbok syukuri. Akhirnya enak lah wong Islam ya arep lah apa ya alam jam piro ya enak apa-apa enak wong solehe pinter sampai sembahyang mawon ngenteni tonggo tonggo ini gak Indonesia gak ono adzan zuhur mesti ini setengah rolas iso mundur setengah tel lalu biasa. Allahu Akbar Allahu Akbar. Hey, ngene rung teko Robana ya Robana. Urung teko-teko ana loro teko ning kamar mandi epek-epek ngono. Wudu dinteni wah alhamdulillah makmumku teko. Dadek gak mlebu masjid rokokan. Mana kiai ini ya sing sabar tombo hati wong pegel ya nambah niat ini dewe nge nge warang nge gak kuat ngempet ura teko-teko manggel diurugi anjang-anjang kayak jerawat ini gue gak Indonesia kano akhirnya nopo kehidupan agama di Indonesia berjalan lestari dan kita merasakan nikmate duwe agamane Allah duwe bangsa Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.